Ani Sumini aku harus bayar. Winani ati utang aku kata KI. Mosok wingi lho ya golek ning omahku ora tak kei. Iki lak talangan ta. Salah Sumini juga ake dhewe. Ini juga ake dhewe, tak talangan ta iki. Yo salah njukuki 5 juta kaya opo iku akeh-akeh. Endi sih ngomong gak teko-teko. Mbok suwe-suwe iki, selak dimulai yo. Lah ya iku. Mekar yo kurang teko-teko, suwe temen sih. Lah ya iku bulet ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kurang tekor nih. Sepi. Tak kira aku sing carry. Kon diae kon rek, suwe temen. Biasa. Bulet ae. Kita kok telat nanti diseneni orang-orang loh. Bentar. Iya, kita udah telat. Cokol, Yaudah, lek yuk, ngono lah, Iya, kon sama. ambek cokol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon dhisik Bu telat terus ae. Ini loh Bu, muter-muter nang pasar. Apa nang pasar? Kesasar ah. Tak mriki mawon sing isis. Nggih. Nggih. Iki kok untung wong Ayo ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, tak pikir wis telat. Ya, iki kan teko rupane ya. Iki telat sampean. Aku sing telat. Telat Yo. iki. Tumben Telat telat. coba itu rek wis. Ngene tak krawuk. Ayo. Kok iso dikrawut? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padha ngenteni to. Bulet ae. Waduh bulet ae. Bulat tak inur iki. Oh, tahu. Ibu pengawal telat kok. Iya, Sumini gak sembayang. Kula nuwun. Iki teko iki wong iki. Karangan iki. Teko rek wong iki. Iya bisa telat iku. Telat. Bacaan. Iki maneh. Lapo ae jeneng Bulet. omahe. Lonti. Salaman ku karangan iki. Salaman oh teko dari Bacaan iki kata sopan. Muasa arti kumpul. Iso iki lho. Oh. Saya mulai ya ibu-ibu. Tolong asisten, tolong didata ya. Pulau data yang nominalnya sama. Wow iki tak jenenge. Ini yang nominalnya paling besar itu Sumini Karlina Putri Karamo nggih. Maksum. Berarti coba piro Mas? Bayar Masum. Yang nominalnya. Iki lho Mbak Wati. Aire. Ayo. Wis lho Mbak Wati yo. Aku wis lho ya. Lah aku 1.000. 1.000. Oh, kemalannya. Susukku kene. Mo. Lho jadi Iya, coba ontit duitku ti. Ora kira ngetes duitmu. Duitku akeh. Sampun tukaran mawon iki Kak. Ya, Bayare pinten? 1.000. Atau saya mah. Halo Kak. Oh ngatus Pak Momo. Ini. Lu. Enggak ada tenun. Kurang piro Masum? Ayo sik kurang wae Paling akeh. Nalangi lah. Kebutuhan iki, Dok. Apa nih, Mbak? Bayar Kebutuhan iki. Sampean ketuane Bu, talang ngono. Ayo Rek. Ayo urunan, kan Jare akeh duwite karo ati salah ono to ti. ada di sini iki mbokne sini. Waduh lho. ngono. Petong polo papat. Iya. Nggih. Menengo jaga karame. Mas kurang lho. Aku tidak iya Pak Momo. Aku ya dikek yo gak apa-apa. Ora kekean. Tak itu Mampu gawe. itu, duit. Lain kali nggih Mbah Sumini, jangan telat-telat, kasihan konco-konconya. Waduh. Pendek Tuku kulkas iso, tuku sembarang iso, bayar mekar 1.000 ora kelar. Ngene iki, balik duit sing kalong. Gimana Pak Bu? Sudah lengkap semua. Bayar salat di tenono. Wis ae nang bulan. Ala kan ki yo ngono wis. Mari kabeh kan Rek ya. Wes rame ae kon iku. Lha sing mlampah ku ya kon. Ngomong iku nur celutak. Oh, tukaran terus aja bisa. Ya ampun. Duit apa kan ya ya? Semuanya diam. Produk pisan aja. Macam ya.
Bu, kula sumpet teng grup niki. Iki tukaran ae. Grup icik-icik iki ancene wis tok wong-wonge. Nggih niku Bu, Bu. Bu, lah niku sing pertama ngawali niku Nur kali Mbak Wati niku. Mumet janan Bu, Bu. Lah iya, bertengkar terus orang-orang itu. Iya, Bu. Sifatnya itu loh mirip si Pansel. Iya, kayak gorila, Bu. Bukan orang itu. Bukan. Jijik. Iya, ih. Bu, ayo pulang jangan. Ayo, Bu. Takut, Bu.